Wah. Pripun Cak? Biasa saestu Mas Kangko. Sing luar biasa napa Cak? Kanca-kanca Dwija Laras anggenipun makarya dalu punika hebat luar biasa. Sebabipun Awit napa wang kanca-kanca menika saestu seniman ingkang serba bisa. Bahkan nek kula mastani Dwija Laras menika salah setunggaling tolok ukur. Tolok ukur apa, Mas? Kerawitan seluruh Indonesia. Condong raos Mbah Narto. Titisane condong raos nggih niki. Hebat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Dwija Laras Indonesia. Ning disawang nggih nom-nom nggih Cak. Nom-nom. Semangat-semangat. Sigrak-sigrak. Masalah nggih. Semangat. Pun kula pilih, ya kok kula niku pilih sing nom-nom. Tuwek sithik kula pateni dadi. Lah. Sing ngenong terus matane. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Muji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, zat ingkang murbengrat dalu punika panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten ing desa Butuh dalam rangka bersih dusun utawa metri desa. Nggih. Wah, patut diacungi jempol untuk kekompakan dan keguyupannya warga masyarakat Butuh antara atasan dan bawahan hebat luar biasa. Nggih. Masyarakat Tanpa ada gotong royong guyub rukun tidak bisa terlaksana adicara bengi iki ya, Cak. Tanpa adanya kekompakan, tanpa adanya guyub rukun, persatuan dan kesatuan dijaga, mokal acara sing hebat ngoten nika terlaksana. Betul. Butuh niku luar biasa, Mas. Nggih. Kepala desanipun Sinten? Bapak Agus Haryono. Iya. Terdiri dari 2 dusun, 2 RW, 17 RT, jumlah penduduk 3.100, rondone 210. Wah. Rondone oke. Oke, niki Pak. Sampeyan ki wong Ngawi kok tekan kene lagi anu kok ya wis apal rondo. Karena survei. Orang itu harus survei bagaimana situasi dan kondisi desa Butuh ini. Ternyata suasananya hebat. Warga masyarakat desa Butuh itu cinta terhadap persatuan dan kesatuan, ora ana gegeran, ora ana tukaran. Beda karo daerah liya. Ngono. Daerah liya karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Saking sereke. Saking serek iri ta kowe. Iri, tapi warga masyarakat mriki hebat. Patut untuk diacungi jempol. Untuk percontohan. Walah tur jenengan pirsani. Warga masyarakat sing lenggah ketiwal napa menika ketingal miyayeni ngoten lho. Oh, miyayeni. Ketingal miyayeni katitik anggenipun ngagem busana. Lho. Ngagem jas, ndamel kopiah, wonten sing ndamel batik, ndamel songkok, ndamel jilbab. Napa menika mibawani miyayeni ngoten lho Mas. Panci menika menganut prinsip dari para pinisepuh bilih ajining diri punika saka lati, ajining raga saka busana. Cocok napa mboten? Bener, leres. Alah, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Cocok kalih pendapat kula berarti sampean. Nggih. Lah nek menurut pendapatmu, pentol korek kok malah meneng ae iki lho. Tak kira lali. Lali apa? Lali nek nggawa aku. Ora maksudku ki ya gayung bersambut nek wis aku ngomong ki njut kowe aja meneng ae ya melu omong. Lah mau jarene nggetir gak nggetir. Lah salahe ra nggambotir. Wong kok iso. Iki lho aku kan wis wawan pangandikan karo Mas Kangko. Masyarakat Butuh sing hebat luar biasa ini patut untuk percontohan. Ngadi sarira ngadi busanane hebat sebab tahu bahwa ning ajine diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana. Paham dengan filsafat itu. Ajining raga saka busana. Sapi ki ra klambenan ya larang. Kok ajining raga saka busana. Gitu, Pak. Sapi niku sampai 20 juta, 50 juta, 250 juta ya enten. Oh. Kayak ora klamben. Berarti nek ajining raga saka busana kuwi ora pas. Ya ora pas. Ya aja mbok bedake, aku kudu dibedakne to aja mbok padakne antarane menungso karo kewan. Ning asline padha.
Ya beda to Mas wong kewan karo menungsa kok padha ki lho. Beda. Padha. Lah kok iso padha? Sampeyan ngerti kelinci? Ngerti. Panganane apa? Wortel. Mula mripate sehat, matane sehat. Wong ke pengen sehat ya butuh vitamin A. Didapat dari wortel. Mula renek kelinci kok minus renek. Sehat kabeh padha manusia karo nan kewan iki meh padha. Oh ben ramin mripate kudu mangan padha-padha lek wortel. Nggih. Ngono lho, Pak. Dadi ngono ya kuwi. Padha ya dadi ya. Ya padha. Lah tapi nek apa kuwi jenenge macan karo singa? Ya, Pak. Kae kan apa kuwi hewan yang ada di hutan juga. Ya. Dek kan panganane apa? Daging. Lho, panganane daging, nyatane ya sehat, nyatane ya kuat. Itulah lho. Hewan itu penting banget dengan situasi alam dan kondisi alam yang di sekitarnya bisa dimanfaatkan. Lah nek wong mangan daging, Wong mangan daging jelas stroke toh nggih Ya, apa? kolesterol. Kolesterol akhirnya kemana lagi? Kakean mangan daging, kolesterol akhirnya stroke. lah iki lho sampean sing gak teliti ning kene. Apa? Singa macan kae wis stroke suwe, Mas. Lho, kae kakean daging, kolesterol tinggi. Lah singa macan sehate kaya ngono kok mbak anggap stroke lho. Kae stroke mlakune wis brangkang. Kae wis parah. Dadi aku kumpul singa wis enek 7 tahun. Ngeten iki. Saiki wis Mas Kakak. saiki wis bisa. Wis suwi ya. Kita ket 2006 lek kumpul singa ya. Dengan pirsa piyambak ta. Wah, wong niku kualitas dalam berbicara itu bisa dilihat dari bagaimana cara berkomunikasi. Ah iya bener. Wong nek omongane kados ngeten iki lak tegese mencla-mencri omongan sing ora bener to. Menandakan bahwa kamu itu sumber daya manusia, intelektualitasnya itu rendah, skill tidak menguasai. Mulane wong saiki nuwun sewu lho Mas Kang. Pripun? Nek kepengin sukses apa Kang Ginayuh bakal jumbuh, Kang Jinangka bakal sumedya. Kuwi mbutuhke wong pinter. Wong pinter. Cerdas Mas saiki iki sing dibutuhke iki wong pinter, ora ngawur kaya kowe ngono macan stroke. Aku iki ngomong berdasarkan apa yang ada, Mas. Lah kok iso Sing dibutuhne iki tetep ora wong pinter. lho malah bantah. Malah bantah. Ini berdasarkan survei. Survei apa? Loh, yang paling dibutuhkan ki wong sugih. Jenengan saged wayangan teng mriki dibayar mboten? Dibayar. Iso mbayar ki mergo sugih. Nek gur pinter tok arep dibayari apa sampean? Mula matur nuwun kagem Pak Joko. Pak Joko Marsila. Nggih no. Lho, Itu wong sugih, muga-muga sedaya kula dongake sugih Allahumma. Lho, penting sugih. Berarti kan butuh sugih, Mas. Berarti cerdas, pinter ki ora penting. pinter berarti ora penting. Luwih pinter sugih, apa ki luwih penting sugih? Sugih no. Wah maneh, muga-muga sedaya kula dongaaken pinter. Blas, nek apa ora patek butuh pinter. Ya amine sithik sing Ya amin. sithik Nek mugi-mugi umpama. sedaya sugih. Nah, iki wis pengen sugih kabeh. Ngono lho. Loh, maksudku nek dengan pinter, ya gitu Pak. Heeh. Dengan pinter ki akhirnya iso golek gawean sing tepak, akhirnya malah dadi sugih. Wah, kuwi pirang taun ae. Men iso pinter ki lho. Oh, tanggaku sekolah suwi ora munggah-munggah lho. Urung sugih ngantek seprene. Maksudku wong sugih iku nek bodho, nek ora pinter, kan dadi pangane wong pinter. Diapusi karo wong sing pinter. Lho, ora masalah, los, Mas. Aku diapusi saiki sesuk jek sugih. Wong sugih kok. Los apusono. Rutin sedina ping 3 ora masalah. Sing penting duwite isik, duwite akeh, tetep sugih. Sugih. Dadi diapusi wong pinter gak masalah. Gak masalah. Wong sugih kok. Ah. Wong kuwi nek nuwun sewu tetep kula bantah. Tentu dibantah. Wong kuwi nek pinter, SDM-nya tinggi, kuwi iso dadi minimal ya iso dadi kepala desa. Ana sing iso dadi bupati. Nek pinter dalam dunia kesehatan, akhirnya iso dadi dokter. Kowe dokter ki butuhne wong pinter. Alah, kuwi lek kerja ya. Iya. Lah nek wong sugih ra butuh kerja, Mas. Ora usah dadi dokter, ora usah dadi bupati, sing penting wis sugih. Lagian sampean ngomong dokter kok pinter-pinter kondi. Dokter kalau aku ki sik aji aku lho, Mas.
dokter ki mergawe. Mas, kowe aja kelincipen lho ya. Aja kelincipen lho. Siji kowe ngomong agama, loro ngomong negara, telu ngomong profesi seseorang. Kuwi nek kurang bejane iso mlebu hukuman lho. Loh, dokter itu nggih ta profesi yang hebat lho. Membutuhkan orang cerdas mergo sekolahe wae suwi, bayare ya larang. Lah salahe bayar larang sekolah suwi. Wong dokter apa meneh dokter gigi. Dokter gigi karo awake dhewe dagelan ngene iki. Isih aji dagelan, Mas. Lah kok iso ngomong aji dagelan? Lah aku kerja nganggo lambeku dhewe, dokter kerja nganggo cangkeme wong. Iya toh, sebelah mana sik tok aku. Heeh. Wong aku lagi bergeger karo dokter kok ciri cerdas. Lho wong dokter kok mbok gageri, dokter kok mbok jak padu ki sing kliru mesti awakmu kowe. Aku ulan Desember iki. Loro ping 3. Aku periksa nggone dokter. Kita buktekno omongane sampean. Nek dokter dhewe iki asline gak pinter. Lho, pinter, Mas. Ora iso. Ini Bapak mohon maaf, seneng makan kambing ya? Seneng Pak, itu kesenangan saya sate, gulai, kambing. Jangan Pak ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Bener Mas, kambing itu mengandung kolesterol. Iki keluargane dokter kita ya. Ngeyel sampean. Mas yo aku sekolahku gak dhuwur, Mas yo pendidikanku pas-pasan. Aku yo paham nek kambing kuwi mengandung kolesterol. Takono para tamu wong sak mbutuh iki lho. Apa? Lho, kambing kuwi mengandung cempe. Kambing kok mengandung kolesterol? Iya. Mas, iki di hadapan para priagung luhur lho. Piyai-piyai sing hebat lho. Omongan aja terus kowe nrekal kowe ngentahi lho. Lho, iki omongane dokter lho, Mas. Jarine kambing mengandung kolesterol. Kambing mengandung cempe. Mula nak lahir terus anake larang ana sing wedok kae cempe, Mas. Ora kolesterol metu kolesterole ora. Ngono lho. Kita buktekno bahwa dokter kuwi urung karuan cerdas. Kuwi aku sik dikenekne lho, Mas. Dikapakne. Ini enggak apa-apa, Pak. Ini saya kasih obat saja, Bapak dirawat jalan. Lah, nyampo kok gak dipadakno karo pasien liyane. Pasien liyane dirawat penak, lah aku kok dirawat nang dalan. Lah engko yo nak renek truk. Nek kendaraan aku ora bongko. Ya maksudnya dirawat jalan nih maksudnya nek ngrawat karo mlaku ngono lho. Lah apa ya iso? Wong masang infus saya karo lungguh ora angel lho. Kok karo mlaku gitu lho piye nak ngrawat? Maksudnya rawat jalan nih kowe ora nginep. Lah nak nginep piye nggone keluargaku to. Oh dokter aku ya ora kenal belas kok nginep nyapa. Ribet to Mas Angkon iki. Kowe iki lho gak oleh nginep ngono lho maksudnya. Lho dokter yo ngeyel ngene iki. Yo mecicil ngene iki. Oh suwe-suwe tak idon iki. Lah dokter terakhir yo ngono tak idon. Oh aku arep idon nih dokter. Wah ngene kok jere akademis. Wong pendidikan kok ngidoni. Lah omonganmu ki selalu nrekal lho, ora pas lho kowe iki nek dijak omong-omongan ki. Lho, aku ki pas lho, Mas. Aku yo omong apa adanya, ngono lho. Wong dokter wae sekolahe dhuwur, bayare larang kok isih mbok paido ki lho. Sekolah dhuwur awar bledek kono. Tegese sekolah dhuwur ki kok ora manggok neng dhuwur ngono ora ya ampun wong gedeng tak tonyo tenan kowe kok. Lah, dokter terakhir yo tak tonyo. Aku terus gak sido preksa. Aku ngaleh dokter kewan ya. Pinter. Lah lho ya ora to kok dokter kewan kok pinter. Pinter. Sing pinter ki dokter spesialis paru-paru. Ora pinter. Dokter spesialis jantung. Oh, pinter dokter kewan. Dokter umum. Ah, gak iso. Lah kok pinter dokter kewan? Dokter kewan kayak pasien teko tanpa ditakoki langsung disuntik mulih kok. Kowe tuman pamane sapi teko lara apa pi? Ya ora enak wis langsung suntik ngono. Kuwi menunjukkan bahwa dokter itu IQ tinggi Pak Kok. Wis ora wedi kliru aku. Ya ta ya. Ya. Tenang Ora dodok. aku mal niko saiki kalih kampret. Sampe ta? Iya, aku bareng awar kowe malah goblok to aku iki. Pancen biyen iki goblok cuma hari ini aku berhasil membuktikan ngono lho. Tapi ya nuwun sewu, nek dokter kewan iki tetep JAJ dokter umum. Kok dokter umum? Nah, dokter umum iso skandal karo pasiene. Umum kowe dokter kewan terus gendaki pasiene. Ya ora iso wedhus. Lah iya mulane kan JAJ dokter umum. Mulane to tembung seklimah. Wong ngomong ki kudu sing sarwa ngati-ngati. Awake dhewe ki nang ngendi to? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Sopan santun tata krama uda negara kudu digawa adat ketimuran. Nggih, to dilenggahi Gusti Pangeran Harya Benawa. Kyai Kraton. Rat
penonton. Mulane tembung sak tembung iku kudu sing sarwa ngati-ngati. Mula saka kuwi ayo coba awakmu maju. Mewakili saka Jawa Timur sambutan kagem para warga ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika. Monggo. Ha, kenalan apa piye muka dimae piye? Alah. Ya ngono kuwi doktere, mang ya ngono kuwi. Plentas-plentus. Bismillahirrahmanirrahim. La dalah. Mek nganggo kuwi bra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane sego wedi. Sego wedi no. Lah iya. Sound sisteme apik apa ya? Lah iya, wong sak pentil padahal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Met, dagelan lho awakmu ki, dagelan. Awakmu ki dagelan. Alhamdulillah. Dagelan. Jajal muka dimah dimirengke sing. Muka dimah akeh para alim ulama, para kiai, pini sepuh, gudange para alim ulama. Ayo muka dimah sing apik. Yen ngapunten Gusti menawa. Benawa. Iso menawa. Gusti menawa. Kuwi ngono Gusti Denawa. Buta. Ora dilengke. Malam ini Goblok. Sing arani awan ya sapa nek lampune peteng niki berarti malam. Wah, ora. saya di sini Sing arani ning alun-alun ya sapa? Iki ning butuh lah sampe omongi kabeh wis paham. saya di mana? Kok tak tapuk. Ora tau nek benere. Nah anu mbok jak. So, aku tak mukadimah. Ya Mas, ya. Para bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat butuh ingkang kula hormati, dalu punika enten napa to? Iya tadi kok iso To menengo, aku tak Iya. sambutan. Iya, sorry. Dalu punika enten napa to? Enten wayang. Nah, wayang menika nggih menika dalam acara apa Mas Ki? Mbah kok. Mau takon. Adicara cekap napa niki Pak? Bersih desa. Bersih desa. Mila wonten nggih menika apa kuwi? Alah. Bersih desa. Bersih desa. Monggo resik desanipun nggih resik lahir tawi batinipun. Mulai apik. Ingkang kaping kalihipun wonten tembung Anandawatu minal iman. Weh. Ingkang Apa kuwi artine? Artine apa? Sing tak pikir. Iya. Nan berat. Anandawatu minal iman nika kebersihan sebagian dari iman. Wah, bener. Iya. Mila kedahipun desa Buton niki resik monggo kita dol. Kok resik kok didol iki lho. Monggo sami-sami resik desa. Ingkang reget-reget monggo sedaya dipun resiki. Ngono lho, sampah-sampah yang menumpuk. Lah, Nek resik-resik iki nyopo nanggap wayang barang. Ndeng nyapune resik to Mas. lho, maksudnya iki resik jejak iki ora trimo mong resik lahire, tapi juga resik batine. Secara tata lahir iki pagelaran wayang, tapi asline kan tirakatan. Nyuwun ngersaning Gusti. Gusti sapa no? Gusti Penowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya Mas. Ngono lho nyuwun supaya warga masyarakat iki bisa ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi kabeh masyarakate sehat wal afiat, akeh rezekine Allahumma. Amin. Ora paham kok Mas jak omong-omongan rembukan nek karo wong ora dong. Ya ngono kuwi kowe iki. Yo pancen kelemahan kula niku nak sambutan, Pak. Dadi jane teng jero pun kula atur. Tapi teng jaba bareng ngertos kok bak enten penonton. Ni nervous ngoten lho. Tegang ngoten. Ah wong awakmu ki rene iki diundang kuwi di samping kon menghibur siji, loro kon ndonga. Wong ndonga utawa wong ngibur kok iso nervous kok tegang iki lho. Lah ndonganya apa nanggap dagelan? Lah nanggap kiai. Wong ndonga kuwi ora mung kiai, sapa Ora wae kudu. diwenangake ndonga. Lah nek teng mriki nika jelas tujuane menghibur. Ngono
ngono. Lah ya menghibur terus ditambahi setitik donga rakit tak mung setitik ana hiburane. Nah nggih. Mula aku tak menghibur. Iya menghibur. MC ini biasanya aku di MC ini. Oh iya. Kowe arek apa arek dadi? Nyanyi enek musike kok. Arek nyanyi, apa arek joget, apa arek apa? Sulap, Mas. Sulap. Iso tenan kowe sulap. Sulap bisa, Mas. Apa ae contone nyulap apa? Duit 500 iso dadi 1 juta. Weh, hebat iki berarti. Duit sampean gerne. Kaya kowe gandaan uang kaya ning Lumajang. Heeh. Dimas Kanjeng toap pribadi ya iki lho. Bisa kowe ternyata duit 500 Bisa dadi 1 juta. wah hebat Mas hebat Bisa dibuktikan. carane piye kuwi Tombok togel. Iso luwih tombok apa togel. Pak polisi Guyon kancane Wong kok kok arep di ya rarar viral par hadirin tarmur dararar biasane sono perang ngono ta kok ngono to. Contoh nono to, Met. Tenan ta, MC sing apik iki piye? tau dadi MC Assalamualaikum. padha Nganggo son elek. Son apik kok. son sing apik Oke, baik saudaraku semuanya. weh Supaya malam hari ini butuh benar-benar bergoyang. Butuh benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis kondangnya dari guyune iki lho kakean guyune aja akeh-akeh sithik ae ngono lho goblok rontok Apa-apa nek kakean ki ora apik. Guyune sithik. guyune sithik ae baik saudaraku semuanya. Supaya butuh malam hari ini benar-benar berdendang. Supaya butuh benar-benar bergoyang. Tak panggilin salah satu artis kondang. Abab. Iki kok iso. Ganteng-ganteng ababe kaya sapi trek. Mbok sikat. Maksudnya yang guyune sing sak perlu ae lho, sak dermo ae. Sedengan lah. Sedengan. Oke, baik saudaraku semuanya. Suarane gowedi. Ada salah satu artis kondangnya dari Jawa Timur Indonesia. Tak panggilin ada siapa dia? Tentunya malam hari ini spesial untuk menghibur masyarakat butuh semuanya. Paham itu lho. Wis paham ya? Paham. Loh. Kowe iki arep nyapa? Lah mosok nyanyi kok siar-siaran dhewe nyanyi-nyanyi. Ya ora apa-apa ta, kowe iki ya ngrangkep MC, ngrangkep penyanyi. Oke, baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, tentunya sudah tidak asing lagi. Siapakah dia artis yang satu ini? Mas Komet bertanding 2 kali kalah 40 kali ya dari sudut biru. Inilah dia Johnny Hunter ya. Iki petinju apa penyanyi? Lah wis dadi apa ta iki? Nyanyi. Penyanyi ya, Mas Komet adalah seorang penyanyi yang serba bisa. Sering sekali diundang untuk mengisi acara di kabupaten. Kemarin mengisi acara di Kabupaten Semarang, malam hari ini di Kabupaten Boyolali, dan besok akan dipanggil untuk menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Sik repot saya. Inilah dia Mas Komet. Atur lho, Dik. Komete kok kuwi. Kuncine apa? Kuncine. Kuncine apa? Saya minta gigi. Apa? Nek lagune cara lagu-lagu gelandangan kuwi kuncine ning apa? Gi. Roma. Rumah Irama ta? Iya. Gi bisa. Bisa apa? Sakit rindu, Sakit rindu ki C minor bisa. seminar bisa. Nek bojo galak kuncine. Kuncine sabar. Gelandangan kuncine apa? Gi. Gelandangan? Gi. Nek apa kuwi sakit rindu, Gi A minor iso, C iso. kerinduan. Kuwi Gi. Nek bojo galak kuncine. Sabar. Ora G ora C to. Gak. Bojo galak, bojoku dhewe galak aku sabar. Apa lagune apa? Sebuah lagu kali ini spesial untuk butuh tentunya. Ki Mas Ki. Lagu dari Bang Haji ya tentunya ya. Di Rumah Irama. Karena ini yang hadir ini banyak sekali ada yang bapak-bapak, para bini sepuh, kawula muda, tentunya Iya. kamu harus menyesuaikan. Juga dari konco-konco Semar, seniman wonten ing Boyolali. Nah, juga rawuh. Nggih. Balonku ada
Romai Rama Iki mau meletusnya kan juga ya ada. lagu balonku toh, lagu anak-anak. Tapi dengan versi siapa ki mau? Romai Rama. Romai Rama. Kuwi nek kanggo pecinta dangdut, masyarakat paham. Tapi kan juga ada Bapak Ibu itu juga pecinta lagu-lagu pop. Oh, Apa ya iso nek balonku cara pop? Bisa versi pop lama. Siapa kuwi? Ebit G.Ade. Abid Ki Ade kok ya isi. Balonku ada 5 rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Meletus balon hijau rati. Dore sing balenan ta pas gon. Balon ijo mang lepas gon dore mengko kok gak jelas ki. Lah iya. Pas gon dore. Sing dinteni sakmene kae iki dore kuwi lho. Dore kuwi sing dinteni. Malah terus pelon iki dore iki dinteni. Ebit Iki ayo. versi pop toh? Iya. Lho lah ya pop ya ngono. Piye mau? Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Meletus balon cerah hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Apa dorne? Dar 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 dar. Kaget ora kaget. Dor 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 dor. Ini ra kali kungan. Dar dar dar. Dor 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 dor. Ora kaget blas gore. Pancene nek Ebit G.Ade ramali. Ya nuwun sewu versi Roma Raja Dangdut. Aku kaya ngono lho, Pak. Iya. Pop versi Ebit G.Ade sudah. Awakmu kan kudune paham. Nderekne sapa Mas Kanko. Pak Kangko masuk lali. Neng Jawa Tengah ana seperangkat alat salat gamelan, seperangkat alat gamelan sing Gamelan. ditabuh kudune awakmu ya bisa ebit apa kuwi balonku cara gamelan, cara langgam. Langgam. Iya, bisa. Belok. Angel iki angel lho Pak. Angel iki. Angel iki. Langgam yen tawang, Mas. Piye nyesa? Balon kuat lima mengayu rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda dan biru. Kaget iki pancen. Meletus balon hijau. Dor, Kaya nyenyek ya, Mas. Dore ora ngegeti blas. blas kok ora kaget blas lho modelmu dore kok kaya ngenyek ngono ta. Wong langgam ora lek ngageti wong. Meletus balon hijau. Hatiku sangat abang. Balonku kini tinggal 4 sayang. Dan ku pegang rat-rat. Kudu lagokne Aku kesusu. Erat. No, kok rat-rat. Erat. Ngono, ora rat-rat ngono ora. Erat. Wong kok isa Ape-ape. banyak potensi yang digali oleh Mas Komet. Iya. Mboten namung menika lho Mas. Enek sing diisani meneh. Lah dalu punika kangge nuwun sewu. Ah. Mas Komet mboten piyambak Nggih. kang garwa dipun le. Oh ngono. Buat jati Sing ndi ta? Garwane sing ndi to Cak Do? Bojomu ki lho kersban masyarakat buta ki ngerti sapa ya Mas Komet kae. Heeh. Saka ngendi wis rabi apa urung ben pirsa lah nggih ta. Nggih. Ayo endi coba garwane dicarine ayo coba. kok Ya aja isine. Pak Yuda Wong ben pirsa. kok Aja nganti isin.
Wong karo bojone dhewe kok isin. Isin aku dhisik bingung kok. Lah kok angger petut wong-wong iki. Ini putrane Mas Komet, anak gua loro lanang-lanang. Kok ganteng-ganteng, jane kok sampean batinku. Aku dhewe gumun aku. Kok iso ganteng-ganteng aku. Kamangka aku jarang nang omah lho, Mas. Tanggoku kadek ganteng-ganteng. Lho berarti lho. Nggih to, berarti ra masalah. Aku kan gak kerja, ya to. Wis, Lu gak kerja kok bangga iki. tapi wis di anak. Ya ra. Oh ya ora ngono kok iso ayo ditimbali rene to garwane kok. Tak timbali. Iya. Sopo ya? Bojomu sing ndi? Di antara iki ki lho sing ndi? Aku to. Milio. Halo. Oh. Oh alah kuwi to bojone kuwi to biru ki to. Sing nganggo seragam bidul. Wah, alah pantes kok beda karo Tak, warna liyane. Iya delok. Nggo. Lho iki lho Iki metane. lho. Iki lho kebablasan. Meneng ae. Torok. Torok. Kebiar-kebiur. Biar. Tak aku ora. Gendra. Jane. Tuk. Kok ketok isin karo bojomu ngapa? Kok isin karo bojomu? Ora isin. Maksud iki ngene lho. Kok isin karo bojomu? Wong jenenge keluarga ki supaya harmonis ke kepiye? Mbok nyonto Mas Kangko, angger makarya mesti garwane ya mesti nderek. Oh nggih, nggih. Kuwi dicontoh. Dicontoh. Kok terus malah isin? Bareng bojo melu kok malah isin. Ngene omongi. Hatiku keronto-ronto Mas sampean isin karo bojo aku. Katene perang-perang dino ki bojoku atine rene. Nah, Ki nak wong sithik rada unjuk-unjuk. Ati kene lho. Ati kok Lho kene. ngerti mbok gendong kok kono mbok kene mbok jelokno. Lek ngene. akhirnya Hatiku terus mudhun. blok. Mosok ngono tok ngalih posisi. Awak jenenge wong agresif. Ngene lho Diajeng, sampean nang tengah supaya masyarakat butuh Jawa Tengah ki ngerti ndi to kene lho Wah, lagi remote nanti to iki. Lho kok malah ngenyek. Wong ayune kaya ngene kok nganggo remote mbak anggap boneka ngono apa piye? Biyen ayu. Tak kira gede dhuwur. Lah urung nyinden Joko konter ta biyen. Konter HP. Konter HP. Bareng tak dadeni tak jak jalan-jalan lah kok sak gel ngono. Lah iki ndi anak lebih jan to wilik cilik Mas. Ra iya malah menakne sampean to. Enak piye to? Lha aku nak dolan nang guritan mburi omah kae dientekno garangan malah. Apa padake piye? Mosok anak ngantek dipangan garangan iki. Enak. Darani pitik. Lah anakmu ki pira? Awakmu patutan karo bojomu sing iki duwe anak pira? Papat. We ya dadi wong kabeh ya. Gak. Sing loro sik kethek, Mas. Enggak karepmu ki wis mentas kabeh ngono lho. Apa adus? Wong ora adus kok. Mesti wis sukses. Berarti nggih ya nuwun sewu. Piye? Ternyata rumah tangga ya sukses putrane papat. Ah. Kula niku enten lho teng daerah ngen kula niku wis omah-omah suwene 15 tahun, Mas. Nah, Urung keturutan kagungan putra. Nek mbok menawa kowe duwe resep, Nah, iki kebetulan sampean takon karo pasangan yang pas. tanggoku ke 15 tahun urung duwe anak lho, Mas. Kok nang nggonku Mas, ora cepet. Maksudnya Halah 3 dina lah dadi. Kuwi gampang. carane, Mas. Resepnya ada 2. Siji medis, loro alternatif. Iki tak praktek. Sing medis, Medis iso konsultasi nang dokter kandungan. iya. Sing nomor loro, Alternatif. piye nek alternatif? Diurutno. Oh, dipijeke. Aja, Refleksi, ora usah. tusuk jarum. Alah loro kabeh malah. Lah diurutke ben meteng ki piye? Diurutne aku sih, pedalange sih, terus yoga-yoga. Nepaki. Terus dadi bojomu iki mbok gilirno ngono. Kira apa-apa penting di anak-anak adalah penguat rumah tangga. Ngono lho. Oh berarti irunge saka Cina, terus pipine saka Australia, bathuke saka Vietnam, itulah wajah KTT non blok. Aja macem-macem nang Ini kene tapi ana pun sewu, mantanku. Mas Kangko. Apa? Panjenenganipun Bapak Joko Marsilor Sarjana Hukum Nggih. ngersakaken pramen ketoprak. leres. Kuman kalian Mbak Eni. Ayo kali mbok kula. diaturke pramen ketoprak gawe lakon sing nuansanya percintaan tapi juga ada cerita
pesta kepahlawanan. Apa kuwi, Mas? Sido Paksa utawa Sri Tanjung. Wah, Cocok nggih. dapuane apa? Lan sapa? Nggih, sampean nek potongan kados ngeten iki, yayine lencir kuning dedeg pideksa tur nggih merakati. Jelas pantese dapuk Serigala. Sekarang nyatek Sri Tanjung. Nggih kersane kula anu siarke nggih. Monggo. Tuduk tuduk. Wilujeng Talu, wilujeng pepanggian kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras. Sangat kelenggan dalu mangki kepareng hamba barlampan kanthi ira-iraan Sri Tanjung. Dening para paroge kang hangaya jejiban ing kelenggan dalu mangki. Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Eni Sulestyo Budi Ningsih Rahayuwati. Kaya gogon malah ngene. Lebih enak. Lengene aku ngeten. Wes. Patih Sido Paksa. Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Saken mentok. Maju bisa. Sila Hadi Kromo. Dalu mangke adapuk dening Ki Anom Dijotako. Sila Kromo. Piye melak? Kenek dapuan elek-elekan. Mas Komet. Dalu mangke kadapuk dados singa. Kolesterol, Mas. Patih Sido Paksa. Sagung para tamu. Kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sami ngantos purnaning adicara. Nuwun, nuwun, nuwun. Sido Paksa karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja. Mas telung peluk gumbala pitung Sik. Iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok. Oh iya lah. Kerekane. Action. Sari-sari. Tale kancane. Aku omong wis ora tau ngoprak. Wes karo sinuwun sila Hadi Seto Kromo. Mas Yudo iki mau jare singa. Sido Paksa, Mbak. Oh, sidane Sido Paksa. Sido Paksa. Gelem ora. Tapi kadang ya singa. Sri Tanjung Kang Mas Sido Paksa. karo aku wong ayu. Kados pundi Batang Mas? Kakang Mas kok Batang Mas. Ababmu ambune kaya batang. Berang-berang dino iki pancen iso. Wong ayu. Injih Kang Mas. Abot rabot tega ra tega ki aku kudu kandha marang sliramu. Panjenengan badhe ngendika menapa Kang Mas? Aku arep transmigrasi. Kok transmigrasi iki lho. Transmigrasi. Ngupadi tumbaling praja. Aku mengko takon nyatetno to. Anak toprak ra peteo ngono. Mau ora diwosi ngono njenengan. Gai Tak was. Ngene ya, Jung. aku diutus karo sapa? Silo hatiku. Sila Hadi Kromo upati tumbaling praja ana ing wana. Ngono. Kang Mas Sido Paksa. Napa panjenengan tega mentala ninggalke kula? Kamangka awake dhewe iki lagi manten anyar lho Kang Mas. Ya tega ra tega wong iki perintah kok. Aku yo kudu Terus aku mbok umbarke
tinggal paling seminggu. Kang Mas. Ora apa-apa ya. Panjenengan kok nggih tega. Aku jane ya ora tega Wang Ayu. Ning iki kabeh jejibahan sing kudu tak lakoni. Ngono ya. Apik. Wis nang omah sing apik ya, Juk. Panjenengan ingkang atos-atos nggih, Kang Iya. Mas. Juk. Kang Mas. Paringi sik arep ngadoh lho, arep ngadoh barang kowe. Sayang, ya ora apa-apa ya. Wis resmi. Aku budal ya, Juk. Atos-atos nggih, Kang Mas. Iya. Kowe metu sila Hadi Krama teko. Teko. Tanjung. Sepet-sepet sawune entah tak empet-empet saya ora betah. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa melok metu. Kowe iki wis golek padi kono jangkrik kono. Wis lunga. Wis Kowe iki lunga. Tapi engko metu neh ta? Metu neh. Lah aku metu ngono kok. Iki aku tak gandrung iki terus kowe engko teko. Oh iya. Kok sing suwi cian tak kode Kowe langgar lampu ki pepet mati. diselentek lho. Yo iku lagi metu. nyuwun pangapunten Kanjeng. Suwe anggonku ngenteni wektu kahanan kang kaya mangkene. Yektine apa kowe ora krasa yen aku tresna karo kowe Sri Tanjung. Mangke rumiyin Kanjeng Adipati kok rawuh mriki wonten wigatos menapa Kanjeng? Ora tak selaki yen sejatine aku tresna karo kowe. Mula Panjenengan kang saka kuwi kowe kudu manut coba ladenana tresnaku wae. Kanjeng Adipati panjenengan menika mangertosi kula menika garwa abdi panjenengan patih panjenengan lho Kanjeng. Sing itu ya jablok pedhek. Ora gelem malah tawa. Aku malah gak sida merangsangi bareng roh mlakune ngono wis. Lah mengandung bebek. Lah piye to nek ketoprak iki? Ya mlakune iki ya sing sikile rapet terus rada jinjit-jinjit. Kula mboten tresna. Lah ngono lho kok iso malah Kleru ya. kono ane dijokne. Iya. Manut wong ayu kowe timbang ngono rantaku. Kanjeng, kula menika garwa patih panjenengan. Ora yen aku tresna karo kowe palango bakal tak lumpati dadung bakal tak pedhot yektine aku mung tresna karo kowe. Kok ditutup pilare? Nyapa kok malah mbok tutup lho. Aja nggo dolanan iki. Ayo wong ayu manut to marang pun Kakang wong ayu. Mboten Kanjeng, kula menika sampun gadhahi garwa, kula menika garwanipun. Balonku. Ora. Kan mbok sambung rono mriki. Ora. Gak nyambung mau. Ora beda ceritane beda. Mare rata kopraan lho Mas. Ceritane beda. Oh Pak Joko rewel kok nyapa ngawur koprak. Iki ketoprak kontemporer. Oh. Tapi Mas. Apa di Hari ini setu Mas? coba ganggu. Enggak. Aku bersumpah Iki lho. akan kubuka. Ayo. Iki lho. Wah, Ora mbokmu isin. yang Ora isin ya ditunggoni anake. Akan kubuka. Iki lho. Enten pisan kas. Iki lho. Pak Lurah enten kamar kosong mboten? Alah, ki apa? Iki lho nggo ngurusi cah sitok iki lho. Kono latar kono lolos. Wong kok iso. Ayo manut. Yen ora manut aku cara halus iso ning cara kasar aku luwih iso. Sliramu bakal ndak rudo paripeksa. Duduk. Mboten terus dateng panjenengan. Kok tak oyak-oyak ya to. Kowe teko. Ya, Wis kowe metu kene to. Kowe iku terus iku tak nek aku digandrung karo iki kok mbok ajar. Ngono ya paham ya. Manut.
pisan neh aku ngomong. Darwati panjenengan patih panjenengan. Kula mboten saged ngladosi napa sinten. Kudu bisa. Aku salah sawijining narendra sing menang nepak bun-bunane wong sak negara. Apa karep kudu kok laden? Atian kapejahan kula mboten saged ngladosi panjenengan. Manut ya. Mboten. Manut. Manut kowe kudu manut. Manut. Tanjung, Kurang ajar bojo sampean. Kurang ajar lek. ora ngono, ora ngira. Nang ngarepe motoku kowe wani nolak adipati. Gak iso nolak lho. Wani, iki lho, karo tak kon gelem. Tumindak. Sedeng. Hah, kowe kudu tumindak. Aja. Aja. Iki bojo. Tumindak sedeng. Sedeng. Kowe Hai, piye iki? Salah ya ngejak wong goblok. Aku iki ora entuk tumindak sedeng ngono. Heeh. Kok malah mbok tumindak sedeng. Piye to iki kok? Aku iki los kok. Iki ajaran, ajaran. Kok main ajar nganggur. Ngarepe motoku kowe wani tumindak Kowe wis mati. Iya, Warai aku wis iso. Aku acting. Iya Mas. Ngarepe motoku kowe wis wani tumindak sedeng. Dan Kang Mas kula mboten tumindak sedeng. Lah iki mau sing tak delok apa lamo kaya ngono? Mboten. Lho, kok muni mboten-mboten. Aku ndelok kanggo mata kepala kok iki. Mboten Kang Mata Mas. kepala. Lho iki lho secine ya, Neng. Ajar wis. Ajar wis suwet. Kang Mas. Ora toko Kang Mas. Ora kena digawe becik. Mintak sing kaya mangkono. Kang Mas. Kowe Yang mbokmu yang mbok menawa iki wis dalane, aku kudu pisah karo kowe. Aku wis ora kudu wek bojo kowe cerita. Ajar sih. Kula menika arep matur sekedhap mawon. Estunipun kula menika badhe pun gonjang kali Kanjeng Silahati Rama. Ora, Namung panjenengan menika kula tresnani Kang Mas. ora Namung panjenengan kula tresnani Kang Mas. Ora percaya. Kula ente tresno dhateng panjenengan kula boten. anu sing tak bukan. aja ngono. Iki lho kok darah Nolak awakmu tetep nolak. Ora iso. Edel. Aku ora percaya sih. Mergo aku wis delok. Situ bangsa. Aku wis ngerti dhewe tadi. Menika boten leres Kang Mas. Estunipun Kanjeng Silahati Rama ingkang badhe gonjak dhateng kula Kang Mas. Sampean Arwa sikarane nyomuk. apik. Gur kowe saiki nang ngarepe motoku. Tega nglarani atiku. Semurut tuh nangis-nangis, Met. Semurut tuh nangis-nangis. Dadi ngarep mriki. Sancuk. Ora ngono aku ora percaya. Sapi kok. Nangise rada semu-semu dimpet lho. Aku ora percaya Tanjung. Ngono. Tak tambe 150. Kowe ae. Dah. Ngono lho, kaya aku mang. Tanjung, Kang Mas kasinggihan. ati iki Apik-apik. ora iso nampa kowe dadi karo Tanjung. Kowe luwih becik tak pateni. Kang Mas. Tanjung Sangkar. Golek apa? Iki golek apa? Aku mau nggawa ta ora? Ora gawa. Kok kowe iki ora gawa kok iso. Kudune nggawa aku. Si, gaman si. Gaman, si. Malah Gaman, turu. gaman. Kowe gaman. Aman. Bunuh ae. Karo rada nangis-nangis, Met. Rada nangis-nangis. Tega ora tega kowe kudu mati. Kowe wis ngrusak kapercayaan. Kang Mas. Mbok menawi panjenengan boten pitados kalih kula. Monggo. Tanjung Sangkar menawi badhe pun pidana pati Kang Mas. Wis dadi unimu ya. Nanging paringa matur. Piye? Saderengipun pun pejahi kula badhe tugas Kang Mas. Kowe ana apa? Wong Urung ketok apa. aku ora paham.
urung ngomong iki. Lah kok Nangis sedih. saurunge tak pateni arep kondo apa? Kula badhe tugas. Kok pilih mangke getih kula anggon to banger. Ini lho sakoke. Sakoke lho jiwe. Lah. Kok pilih getih kula anggon to banger. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng. Harus ingkang panjenengan ngendikake Kang Mas. Yo. Nanging Piye? kosok wangsulipun. Kok pilih getih kula anggon to Arum. Ateges Tanjung menika tasih suci. Namung panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas. Namung panjenengan ingkang kula bekeni Kang Mas. Surah sakake ngomong kowe. Langsung. Sandangane wong lanang iki ya wong wedok. Ya wis gawe gelane ngatiku. Apik gerakane. Apa wae bakal tak trak. Apa wae bakal tak pateni. Aku wis rumangsa ora iso ndek marang bojoku Triandung. Mati kabeh. Ya ampun. Kabeh. Mas, kae dalang ora melok cerita kene. Nyapa mbok pateni? Sing dipateni iki kae gak melu. Urip nek. Gampang ya. Kae lho. Kamu gak mekas. Mekan gondo arung berarti iki ora tumindak sedeng. Sedeng. Nah, ayo. Saiki diambu getih. Jambung. Arum apa amis? Nek arum bener, nek amis berarti salah. Salah. Diambu. Oh iya Mas. Mas sampean sukane ngek Mas. Nggih. Wah, ora tau toprakan ya. Ya iya. Apa aku? Lah arek ambune ki arum apa banger? Kaya ndok. Masuk angin kok Oh Tanjung. ya aku lho. Mau sliramu kondo. Yen lu diramu gondo arum, kowe berarti ora salah. Loh, Tanjung, Tok. Tanjung. Wong ayu sing tak tresnani. Jebul lu diramu gondo arum Tanjung. Omongi lho Mang padahal tak omong iki lho asline ra salah. Mengko tak bisi to, iki lho ra salah. Ora tumindak sing salah iki lho dikromo le. Lo dikromo ta? Iya. Kowe, nek kita iki sapa? Lah aku wong delok. Oh, malah kaya zombie. Wah, ayu. Tanjung. Jebul kowe ora sedek. Jebul kowe ora salah wong ayu. Dadi kutha Banyuwangi. Heeh. Ya Allah, bapak lho. Getihmu anggondo wangi. Yen ana rejaning jaman Nek ana rejaning jaman iki bakal tak tak jenengke jenengke desa. desa. Hah? Butuh Banyuwangi. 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 Banyuwangi ngono lho. Banyuwangi. Alah. Bakal tak jeneng desa. Banyuwangi terus tuk ngono. Bakal tak jenengno desa. Tuk. Banyuwangi sik. Banyuwangine. Tak jenengno desa. Banyuwangi. Sampun toprakipun. Sampun. Sae nggih. Nggih. Wah, mbok menawi wonten kirang trep lan kirang boten pasipun Pak Joko Marsilo nyuwun pangapunten. Nggih to Mas. Ki lho wis bar ki lho toprake. Bacutan ya iki. Bajukan toprake wis bar. Ayo. Atek.
Wah, diaturi nembang nggih Mbak Eni. Ana, nggih no. Wong dasare panitia nggih nyuwun campur sari. Oh, ngaten. Dikompliti. Dasare niki musisi-musisi Semboyolali ugi kepareng rawuh, pangibot, penipung. Dan kanca-kanca seniman seniwati wonten ing Boyolali. Nggih. Lagune napa nderek Mbak Eni? Apa nderek? Nggih, kalau wau anu Pak Joko ngersake tayuban ngoten. Oh, tayuban. Kacak. Nggih, monggo. Tayuban napa? Nderek. Nggih, manut kula nek tayuban. Sri Huning. Oh, Sri Huning ditayubke. Siap. Monggo. Monggo, Cok. Pun aturaken buka jaluk mawon Mbak Eni. Nah, Nggih. coba. Wah. Bukan buka Arang-arang. bonang toh? Buka bonang. Oh, nggih, buka bonang. Tayuban itu identik kali Buka bonang. Buka bonang. Buka bonang. Nem-nem malu roji itu nak. Nembyong. Yo, buka bonang. Monggo, tayub. Yo, iki Eni iki kondang tayub Bluro. Yo.
Matur nuwun Mbak Eni, wah luar biasa. Wong nyatane iki rencange Pak Joko Marsila mula ya dirawuhke saka Blora tekan kene ya Cakdo. Nggih Mas. Cakdo. Dawuh. Mboten kintang seklimah rong klimah diaturi paring mangandikan menjani Gusti Pangeran Harya Benawa. Nggih. Saderenge dibacutke lelagon. Oh siap nggih. Monggo Ti, paring dawuh Gusti. kangge para warga masyarakat butuh. Oh, ngono nggih. Monggo. Apa petaraman? Monggo Ti. Duduk. Nggih. Mangga Ti. Paring dawuh skemah kalih klimah kangge sedaya para warga masyarakat butuh ingkang tasih nguri-nguri budaya. Sugeng dalu Ki Dalang. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kasugengan kasarasan kasarira dening panjenengan sedaya utaminipun warga ageng masyarakat ing butuh Boyolali. Nggih. Dalu menika luar biasa. Tasih kados ingkang panjenengan ngendikaken kala wau, anggenipun tansah ngleruri dumateng kabudayanipun piyambak inggih menika Ringgit Purwa. Nggih. Nanggap wayang menika komplit, Dik. Mo ngaten. Ya ana wayange, ana pituture, ana falsafahe, ana hiburane. Nggih. Bahkan hiburanipun menika wonten maneka warna. Wonten dangdut, wonten band, wonten menapa-menapa lah pokokipun. Nggih. Dados kula asung apresiasi dumateng utaminipun Bapak Kadis nggih, Bapak Lurah. Nggih. Sak prangkatipun sak Brayat Ageng butuh anggenipun sampun ngawontenaken rigitan, mugi kawontenan kados dalu menika saged dipun lestantunaken saben taun. Amin. Amargi kala wau judulipun Bersih Desa. Nggih. Reresik desa, kersanipun desa menika tansah pinayungan dening Gusti ingkang murbeng kawasa. Amin. Tansah pinayungan kasarasan kawilujengan. Nggih. Mugi warga masyarakat ing butuh mriki pinaringan sehat, pinaringan rejeki ingkang agung, sembodo ingkang jinangka, sinedya ingkang kinayuh. Amin. Nggih. Dalang niki digoleki dalang sing urang sakbaene dalang. Dudu sakbaene menungso. Dados dalang menika sampun mumpuni luar biasa. Salah satu unggulan dalang wonten ing Indonesia. Ki Anom Dijokangka menika anggota paguyuban kula piyambak. Dados menawi kula kalian Mas Kangkom menika menawi ngaturi nak Mas. Nggih, Gusti. Nggih. Nadyan beliau menika dalang muda namung piyambakipun berinovasi wujudipun perdalangan menika sangat komplit. Nggih. Nggih. Sampun menapa mawon hebat. Acung jempol dumateng warga masyarakat butuh sak perangkatipun lurah lan sedayanipun mugi kawontenan kados dalu menika tetep pestantun. Ngaten Mas. Amin. Nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bandun Ti. Yo. Diaturi Sinten Mas? tetembangan malih Mas. Nggih, sinten nika? Menika wonten mamundhut saking Jakarta saking Cikarang. Nggih menika lelagon Lencir Kuning. Mbak Mayang lawan Mbak Okva sing diaturi jumeneng. Yo, disupati musik Mas. Ya. Sepati musik. Sepat musik. Kon joget tok. Sing penting Okva ngadeg jare. Sing penting iki disawer karo tengah yuta. Penggemare Opa niku ketoke nggih. Ayo Mas, musiknya Mas, Mayang dan Okva. Yo.
Niki Waranggana Dwija Laras hebat-hebat Mas nggih. Enten Mbak Mayang ingkang pundi Mbak Mayang? Mbak Mayang. Weh. Wajahe kok kaya persis karo sing pertama mau ya Mas ya. Meh padha. Meh mirip. Ketahe bapaknya biologis ya komen. Niki Mbak Opa. Opa. Nggih. Saking pundi panjenengan Mbak? Saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Juragan apa kuwi jenenge udang. Ha nggih. Rekan lumpur. Nggih. Napa kalau mau? Minangkani pamundhut saking Pak Eko Mugiono ing wonten Cikarang, Jawa Barat, nyuwun lagon lenjer kuning mengke dipun lajengaken ninggal katresnan. Siap. Oke, lelagon punika ugi kula aturaken dumateng Bapak Joko Marsila. Nggih. Kuwi lujeng midhangetaken Pak Joko. Wah, sat. Maka ya lenjer kuning garap gamelan sik mengko ninggal katresnane garap gamelan plus musik. Ya langsung dangdut ya. Yuk coba kaya ngapa Pak Eko sugeng midhangetaken. Yuk. Pak Eko Mugiono sugeng midhangetaken. Ayo, malih samboyoku.
wah horek berkepita pedolo mangampak-ngampak geger kasewakan Jawi Mas Kangko. Lah nggih. Geger. Niki ra kesenian wetanan to Mas Do. Nggih. Ning nyatane Indonesia itu kaya dengan budaya dan keanekaragaman budaya. Leres tur meneh Bhinneka Tunggal Ika, walaupun berbeda-beda tetapi tetap satu juga. Hebat. Mbok menawi anu nuwun sewu Pak Joko Marsila request lagon apa badhe ndak panggung monggo tasih Pak Joko tasih kepareng lenggah mbok bilih janganing penggalih wonten pamundutan lagu mbok menawi. Heeh. Menapa mangga? Sing campur sari Cak Do iki. Siap. Kenapa Pak? Podang kuning, ha nggih dipun aturaken. Siap. Waranggono sing ngurung jumeneng sik sekawan. Nggih. Menika wonten Bu Dwi Kurniawati kelawan Nduk Wanda. Nduk Wanda. Podang kuning. Pamundhut saka Pak Joko Marsila nggih. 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 Yo. Monggo Cak Turi jumeneng. Joko Marsila menika nggih ujung tombak ya ujung tombok. Lah leren. Nyatane janjine ya bakal ditepati Cak Do. Saestu nggih. Nggih. Samangsa-mangsa kathok TPS 4 menika mutlak suwantenipun kangge Pak Prabowo. Nggih. Nyatane badhe dipun tanggapaken dangdut sok malam tahun baru dangdutan. Wah. Wis sip gawe dagelan ya apik jane. Jo. Yo, podang kuning. Mangga. Pun aturaken. Syarat campur sari. Ayo Mas. Oke. Campur sari Mas. Ya, coba campur sari ini main tampil. Gogo grup. Loloni ya. Gamelane gen ngetutke. Ayo Mas. Yuk, kaya apa? Kagem Pak Joko Marsila Gos daya perangkating desa Pak Kepala Desa. Lan marga masyarakat butuh semoga terhibur dengan pagelaran malam hari ini. Yuk, monggo, dados. Dwi Kurniawati, selamat ulang tahun.
Adoh karo Cak Komet. Nggih. Mangke lelagon iso disambung wonten ing gara-gara. Nggih, Mas. Lo tak perang sekedap kemawon. Nggih. Lakon wartawan ki ana entupe. Lakon kuwi ana tutuke merga sing disuwun para panitia ya kuwi Wahyu Kaprawiran. Wah, ngono ya ya. Kalau sawangan mendung mentiyung kaya gawe payung, Nduk.